Mantene sing kakung, Mbak. Sing kakung daleme. Rene ngendi? Kerasa. Ya, walekno. Kualik ta? Lah iki apa to? Ngundah. Oh, apa wis mateng kok diunduh? Lho. Oh sing kakung kene ya. Iya. Sing putri kerasa tanggoku. Bapak iya. Kono sugih wit pelem nek ngene iki. Apa? Wit pelem. Jos. Ya. Kowe iki arep nyanyi apa arep ngopo? Aku asline nyanyi nang kene pekewo karo Pak Lurah kerasa kok. Ya ora apa-apa sampean duwe ditanggap. Wo kan nek mung bangsane gandrung ketoprakan pinter. Pinter ya. Baut. Nyun pangapunten Pak Lurah nggih. Menika nuladolah. Ing ngarep iki ya ditunggoni pakar keroncong. Lah iya. Heh? Heeh. Kam sing dadi bos ki ya iki. Apa? Heh? Kan dadi bos piye? Pak Kam. Ya Pak. Kagem kupluk iki lho, Pak. Ilekku. Ta'u ma sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane ngumpul wis mataun wong anu piyai tawa rias temantennya mesti gambar seniman sanusantara iki sing ra nyenggraki sapa iki Heru kowe ngopo nyenggaki ra tenan ra nyenggraki tak potong kok bayarane tenanan nyenggaki ra tenanan iki sing kagungan kersa iki delongkas arep kagungan kersane kula sing tenanan terusan beres terusan nggih Mbak Tati nggih nggih sampe nyupetke genti. sapa? Nyupetke slamet to. Iki nek kok nyupetke slamet to iki garwane kok. Garwane to lho aku mas aku slamet to putrane. Gua aja omong supet to. Piye to? Lah saiki nek ngucapke selamat ngantenan ngene iki piye? Ya selamat menempuh hidup baru ngono no. Iki nek nganten. Nek ulang tahun ya. Selamat ulang tahun semoga panjang umur ngono. Lah saiki nek cah supitan. Hah? Cah supitan? Ngucapke selamat piye? Nek aku ya. Heeh. Selamat menikmati bentuk baru. Lho kok iso? Hah? Lah iya lah kan biasanya bentuknya kan. Karo sama mah kuwi horor kuwi. Nek ngucapke kuwi ya padhae karo wong tawa. Kok tawa piye? Wong anu piyai tawa rias temantennya mesti gambare nganten. Lah iya. Tawa salon gambare gunting karo ladies and gentlemen ngono kae. Ya ta? Nek tawa saiki nek Bang Supit ki tawane piye? Gambar apa? Gambare. Ayo apa? Gambare apa coba? Ayo nek nganten rias nganten kan gambar nganten. Tawa jati ya gambar jati. Kayu. Heeh, kayu ya ta. Saiki nek Bang Supit nek tawa cet piye? Ora usah anu ya mung Bang Supit gombloh ngono wae. Oke cah cilik aja. Ya tutuke. Wong agung ing ngeksi kandha timur sigarane ayo bangun negarane bangun negarane Genti. Nang ngendi? Nah. Iki pancen wah tamune ya. Jas. Kita cilik-cilik karo piyai sepuh rukun. Heh? Lho. Kok rukun piye to, Mbah? Cah cilik karo wong tua pinter ndi? Ya pinter wong tua no. Wah,
Jan. Apa kowe nek kowe pinter sapa? Pinter cah cilik. Kok iso? Iso wae kok. Piye? Coba kowe nganten anyar. Duwe anak cek cilik. Ya ta? Terus? Bar kuwi mbok dusi dipupuri. Selehke ngamben. Sikile gedobrak. Kowe karo bojomu mesti pinter anakku lho, nak pinter anake ta? Oh. Ah, ya pinter cah cilik. Coba saiki aku mbok pupuri didusi urung dikathoki, dobrak. Oh, wong edan. Pinter cah cilik. Ya ta? Pancen pinter cah cilik. Cah cilik iki dunia luar. Apa to? Gandrung karo piyayi Indonesia. Kok gandrunge piye? Cah cilik Indonesia iki umur 2 tahun wis iso nyulap ndok dadi nanas kok. Mana mungkin. Ora percaya ta kowe? Teori. Sapa ngomong? Kok kaya wong adol sampo. Lah piye to kok ya tenang. Teori. Saya juga pakai baygon. Ora eru. Ya iya, enggak cetan nek sampai ngadir. Apa ada wae. Iki lho lambemu nek mune ngacir kok jan ngantek. Amula kowe ya. Lho pincer cah cilik. Piye pintere? Coba kowe saiki nggodhok kondok panas banget ya ta. Oncek ana pakakno cah cilik umur 2 tahun kene ngono dadi nanas lho. Iso ta? Ndok dadi nanas kok. Ayo mesti panas. Lah mula coba kon mangan ndok nek ora ndok ora mesti nanas. Kaya ngono kuwi maju. Kono ki Piye? dunia luar kono ki karo piyai kene iki do gumun. Saiki apa bedane manten anyar karo petinju? Mah isin aku. Kok isin piye ta? Isin aku. Kudu diterangke iki. Bedane ta? Lah ya piye? Mah isin saru. Alah ora. Mah ta? Ora tak bayar lho kowe lho. Ya. Ya iya kene. Ayo diterangke. Manten anyar. Isin aku. Alah. Lah ora apa-apa. Nek manten anyar. Piye? Isin aku. Kuwi bedane ta karo petinju ta? Iya Kuwi nek nggon isin aku. Nggon apa ngono lho? Nek nggon sarung. Nggon sarung. Piye to ceritane? Ceritane Nek petinju. petinju. Kuwi nganggo sarung sik. Petinju nganggo Kuwi sarung. lagi tinju. Kuwi nek petinju. Iya. Bedane nek nggon Ana karo sarung. manten anyar piye? Nek manten anyar aku isin. Nek manten anyar kuwi karo petinju beda. Lah ya bedane Nek petinju nganggo sarung sik lagi main tinju. Kuwi nek petinju. Oh. Ning nek Karo manten anyar? nek manten isin aku. Nek manten anyar kuwi aku pas pengajian aku. Padha wae. Saiki Apa? bedane bapakmu karo Maradona bedane nggon apa? Ya beda nek bapakku dudu pemain bal, Maradona kan pemain bal. Bedane nggon endi? Bedane nek nggon kathokno. Lho kok nggon kantok piye? Anu nek Maradona nganggo kathok sik lagi main bal-balan kuwi nek Maradona. Ya, terus nek bapakku piye, Bapak? Nek bapakmu kuwi isin aku. Nek Maradona kuwi nganggo kathok sik lagi main bal-balan kuwi nek Maradona. Oh. Nek bapakmu kuwi jangan lo ah. Ayo tutuk sik ya. Halo wah ngantene sikile telu. Telu piye? Ora gathuk ding ya. Sing kakung gedhe dhuwur. Sing putri ya gedhe dhuwur. Kok gede dhuwur? Cilik. Gedhe dhuwur panggasuwe. Ora menik-menik kaya benik atom ngono lho. Benik atom piye to? Lah kuwi. Benik atom kan cilik menik-menik. Oh iya. Sing putri daleme mbabatan kerasa. Kok apal to, Mbak? Apalno kancaku SMP kok. Saiki Tutuke ya, Mbak. tutuke ya Yi. Ya ngopang lho aku isin aku mbok ngono Gak, wong nyanyi ki aja padha nggon TV. Lah piye? Aja sok melu-melu gawe sing ora umum. Arep demak babon ngono coba. Ayo. Aku wis takok nyane Pak Lurah. Piye? Sowan Pak Lurah ta. Piye? Kei sego kok pupu anggenku tak nggogong to. Malah totol babon iki. Wis aku ya. Aku ora sida mangan to. Tak goleki babone ndelelake nang pojokan pinggir kolah ngono to. Arep tak cekel ngono. Malah babone iki pengertian malah ndekem iki aku ya. Ya malah ngekeki kesempatan ya. Aku ya nek wong ora ya. Tutuk ya Yi. Bawaci. Pati Hana. Ana wong Batang
royong penyanyi iki ya nek larang ki lambene kowe ra kaya hai donal bebek mula permam piye coba kalunge anyar ya nyanyine jur ngene jal iki urung apa sesuk nek ali-aline anyar mesti nyanyine mesti ngene durung mbok kowe piye nyanyi tak tukokke jare anyar nyanyine ngene terus padahal lagune kuwi lagu Jawa langgam Jawa mbokku ngene terus lho ngapa to mbok kok nyanyine mega terus jareku anyar kok lho abane ya kuwi saya nek untuk anyar nyanyi mringis terus ayo kalau ngantene ya guyu ya ora guyu bangetan jan amarga ngerti kowe rupamu jebemblek kok ngono dadine ya guyu monggo ibu-ibu kang bobot pun kebuk padaranipun mangke mindak kados Mas Gomblah sapa ya ibu-ibu tiru aku malah beneran kok aku nek ngerti ning alam donya elek ngene pilih bali mlebu kok lho emang tamu mlebu apa gampang kok nek jero ki ngopo-opo enek pepak lho kok pepak usus jero ya ana lho ya to kayak metu blendis ya ayo tutuk ke Yayi Sik. Lakone napa, Bu? Pinatu. Lakone RCTI. Oke. Kalau Mas Jon wis bengak-bengok wae. RCTI oke ya. Tutuk ke Yayi. Pinapsa. Ya. Piwulang para winasis iki kaya ngene to. Piye to? Mlaku dhisik ora ngenteni iki perlu